Ya, duet Aku iki tak para. minta duet sama temanku ya. Sing ngendi sampean pilih? Temanku terkasih, tersayang, tercerewet, termanjalita. Wah, iki aku kok curiga sing ngendi coba? Sing siji ne wis ucul, sing iki aja sampe ucul ya Pak ya. Aduh. Kalau aku melu pribadi dene kancane nek. Iwet wis ucul Pak, mbok kae. Pripun? Oh, ngoten kan Bek, tenanan. Benjing ngeten malah. Weh, oke. Lek carane kok lem-lem ngene aku ndak sida ucul padahal aku dek iki wis sampe ning Taiwan wae. Walah. Ucule bare ning Taiwan. Wis malah dadi TKW lho. Pak kula sangat terharu diajak duet dengan Mbak Silvi Kemalasari nyuwun tulung nggih, Pak. Bial malah. Iya. Ya Allah kapan nih? Kan cukup ayu tak bial kemuri. Wis kono-kono tak pasrahke. Apa lek rembukan kono aku tak wis ra melu-melu. Aku rumah saku kok. Kawula para wanita ya lek ngumpul kok koyo ngene. Para wanita, Heeh. Oke. para wanita berai naga. Lah, ora sapa sing ngono. Kaya Sembadra kok. Jekjot. Oke. Apa ndak oleh awur kancane le? Oh, iki kan kepiye? ndak boleh ngelak. Wis, aku jogetku ning kene Apa kok nek ya. kowe sing muni nekmu tok kowe mau. Oh, nekku piye to ora iso muni wekku. Iya. Sing mau cekeli. Oh iya, sing tak cekel iki aku ketemu tak cekel liyane. Parani kok rono iki. Oke. Aku oleh bernik. Gampang rumah saku. Gampang celeng. Iya, pokoke nyawang rain-rain aku kok negatif kayak ngono. Yo aja ngono Mas Eling ngesane lho iki bocah awake rada anget lho iki. Iya, aku ono sing rukun. Apa sing badhe diaturke, aku tak melu-melu matur. Heeh. Jadi biar awakku anget. Arep gendeng le. Lho aja kaya ngono to. Oh lho ora apa-apa, kapane lek aku ra gendeng sapa sing menghibur Wah, kowe. wis to. Omongane wong wedok-wedok yang ngono ki lho, Mas. Ngalah. Nggih monggo saged dipun aturaken apa tetembanganipun Jeng Ayu, Kiki, Jeng Ayu Dikasih Silvi. tombok kangen minangka, nggih tombok kangen. Pancen yo kangen tenan kok. Sik to ya urung mulai. Sing Iya. gendeng sapa iki sih? Maksudnya sing ngene-ngene. Oh iya Oh, iya. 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 Ibu kaget langsung. Iya. Nggih asline ngeten iki, Bu. Oke.